Katimbalan dawuh Kanjeng Ibu, atur sungkem lan sembah bekti kula uga nderek pirsa wonten wigati menapa kita sedaya dipun kemalaken dhateng griya menika. Walah tobat-tobat aku kabeh wis padha ngumpul nek kene. Jane ya ora ana apa-apa kejaba pingin lungguh geguyonan nembung kangen karo nembang langkam cerita lakuning urip jaman saiki. Injih Kanjeng Ibu, pramila kula sederek sedaya nyuwun agungipun samudra menawi sampun dangu boten langgahan wonten mriki. Sedaya niku wau amargi kathah penggawean sing boten saged ditinggalake. Wis ora usah mikir sing neko-neko, Ibu seneng kowe kabeh padha rukun. Nanging lekas aja dilalekake, nang dinangdi panggonane tetep donga lan sujud marang Gusti, lurusake limang wektune. Sendika dawuh Kanjeng Ibu, kula sederek sedaya nyuwun pangestunipun. Mugi-mugi napa ingkang sampun diwekasake didamel jimat supados kasantosan lelakuning urip kita.